Assalamualaikum guys. Nah, kita mau mancing guys. Salam mancing saoleh ini. Oke guys. Ya kita persiapan guys. Mau ncal ini. Ceritane wong lagi mancing Bersama Mas Ujang. Halo Mas Ujang. Ada. Oke Mas Ujang. Bersama Bapak Nagotanya. Lagi sibuk Bapak ya. Dengan Bapak Samsul. Lagi sibuk. Oke guys. Nah kita prepare dulu guys ya. Oke. Assalamualaikum guys. Kita nunggu hasilnya aja ya. Oke. Semoga video ini menghibur guys. Matane sing mancing ngantuk, mergone ra entuk-entuk. Wetenge wis nganti kluruk. Wis strike. Nyekeli bathuk. Ayo. Ayo. Terus Bang. Bang Ujang. Wis padha mlebu. Ayo Bang. Sing mancing nganti liya. Ayo Bang. Nganti cangkem. Double strike. Mantap. Mantap. Mantap Om. Oke, double strike Ujang. Yen usul misah ra karuan. Sing jaring jan rada bengkok. Wis ngerti iwake ketok. Lah kok bisa kok kaya anu ning jero katok. Strike. Betul. Mantane dapate ngebiri. Kancane yen entuk seri. Ratri iwake cilik. Jebul kolame iwake siti. Setrek kanan setrek kiri. Ya, strike bro. Oke. Semoga video ini menghibur guys.